Mas Alek ingin wonten Amerika Serikat sugeng mirsani, sugeng bergabung. Pisan kas mas, gen pemanasan. Nerong dibalang ndas kok urung mandek. Rumangsaku kok apa ora bosen to ngono ku terus kowe? Bosen piye to? Ning kono ora ning kene kok padha wae, Senen ono. Rumangsamu ben lucu ngono ku ya. Rumangsamu sowan ning gone Malang iki. Ning omahe Pak Lurah Sri Tanjung. Lah. Si Muryanto. Si Muryanto. Kok nyepelekne kaya iso-iso ngendang dhewe. Nderekne sapa to iki? Melu sapa rumangsane? Melu sapa? Iki kok melu Ngesti Budaya. Ora dijo laras paham ora kowe iki? Kaya pinter-pinter ngendang dhewe nyun sewu lho Mas Kang. Iya, ha. Ben ora dibaleni maneh. Iya. Rumangsane gen ketok menjila ngono apa piye? Ha, apa ben piantun kene ngerti lho pengendange hebat ngono ya. Kowe kaya ngono sik tetep kalah karo Wanto kowe. Nan kowe, nek pancen kowe pintere terekne omonganku. Pak Bambang tuku gedang. Sithik ya mesti Pak Bambang tuku gedang, gedang tak tugel-tugel ceblok-ceblok. Soe. Jam 4 pluget-pluget. Pisan kas le, nek pancen kowe iso bojone dalang PN Eh, apa. rumangsane bojone wong kok ditawake. Iki jelas ra iso Mas nek iki Mas.
Piye? Wis tenang e. Pak, Pak sapa Mas biasane? Pak Bambang potong rambut. Pak Bambang potong rambut. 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 Kuwi rambut ning gone beda goblok. Terus nih. Kulo jengdalu Mas Kangko. Nggih wilujeng dalu Mas TB. Alhamdulillah Nggih. saged tinindalan kalih Mbah Lurah Sri Muryanto. Heeh. Kepala desa ana ing Sukawilangun. Pun ngertos kula. Kecamatane Kalipare. Alah mun ngertos ora usah dikandani Mbah Lurah Mbah Sri Muryanto kalih kula niku mun tepang sae. Tepang kok ngendi omahmu Tuban lho. Aja gawe-gawe iki ditunggone warga masyarakate lho. Kula niku nek wayangan teng Sumber Pocong mesti mampire teng mriki. Kowe karo Pak Lurah Nggih, plek soulmate kanca Facebook. Facebook iki apa? Facebook niku lho. Wah, ala Facebook to. Facebook. Heeh, kenalmu. Kula niku nek Mbah enten wayang Mbah Sri Muryanto niku mirsani kenalan teng mriku dadi kanca akrab. Weh ngono. Kula nek kalih Mbah Sri Muryanto nek teng mriki niku ora ben bengi ning ngene Soko ora tau mulih Mas tenan. Oh, Sumpah, ngerti. lho. Saestu lho. Ngerono ngopo? Teng mriku niku dolanan lato-lato. Ora ndene ngono, tekan ngono barang iki lho. Mas menehi penyuluhan Oh. bahwa di Kabupaten Malang itu harus bersih dari yang namanya kompleks prostitusi dan juga lokalisasi. Saiki wis resik. Resik mergo sakniki zamane online, Mas. Jadi mereka mun sepi. Lah iya. Alhamdulillah wah kula nek tinindalan teng mriki gumun setahun jembleng serendeng. Mas. Sing mok gumune perkara apa? Daleme Mbah Lurah niki Heeh. dalang disulap dadi gedung. Ya. Niku mergo saking sugihe Heeh, iya. wayangan disalap tenggene alun-alun utawa lapangan. Wah, Heeh. kula niki nek teng main teng lapangan niki nggih seneng nggih sedih. Lah nyapa? Senenge kan mergo saged silaturahmi kalih piyantun mriki Kalipare. Heeh, sedhiye. Sedih bingung golek nggo nguyuh. Mbok ditembakne tembok kono tutuk-tutukke ngono. Nek ana uler piye Prabu kok bangsane kok. Lah iya, heeh. Niki alhamdulillah saged sowan tenggene Desa Sukawilangun Mas nggih. Heeh, iya. Niki nek ana pantun jenengan gaekne pantun apa Mas? Nek kagem warga Sukawilangun. Pantun. Nggih. Heeh. Cara Sukawilangun. nggih. Heeh. Cara pantun jenengan damelke pantun apa? Jenengan dereng ndongakne kagem warga mriki lho. Lho aku lek wis ndongakne nggo temanten to, nggo Pak Lurah to. Heeh. Ning masyarakat jadi ndongakne. Nggih no. Oh iya, Ben oke. komplit no. Boleh. Napa pantune jenengan? Pantune ana dukun Terus asale Surakarta. maksude Masyarakat ana ing Sukawilangun muga-muga panjang yuswa. Lho. Ya secara iki apa jenenge kuwi spontanitas. ngaten niku ndongakno apik kok elek. Ya apik no. Panjang yuswa ki tegese dawa umure ngono lho. Ana dukun Asale Surakarta. artine Masyarakat ana ing Sukawilangun muga-muga paringi panjang yuswa. Lho, ora ya apik. apik niku kagem jenengan ning kanggone masyarakat niki kleru. Kok iso kleru? Donga niku ora usah gawe pantun. Lah terus Malaikat bingung. Wes saiki nek jenengan donga ndamel pantun, jenengan nek pas salat ngaten iki mosok budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main jadu ning pinggir alas kul a'udzu birobinas. Ngoten niku bener napa salah? salah nek ngono kuwi. Dongakne iki ora usah nggawe pantun cukup Cukup piye? dengan kata-kata muga-muga warga Sukawilangun tansah diparingi seger kewarasan, rezekine saya akeh, sehat wal afiat, tekan kaken-kaken lan linen-linen. Heeh, iya, ngono. Ngaten ora usah nggih pantun. Ya wong Jawa ki lek nganggo parikan barang to. Lah parikan jenenge iman surat mosok nggih parikan. Piye lek Imam Salat? Lah mau. Budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Elek ya Mas. Elek iya. Sowan teng daleme Pak Sri Muryanto dalam rangka apa Mas? Miwaha putra Marga Siwi ngrabekke putrane tunggal, putri tunggal saka penjelane Mbah Lurah Sukawilangun, Mbak Nadia sing jawab lawan Mas Taufik. Wah niki dokter nggih. Ha, Dokter Dokter. Pikanto polisi. polisi. Bribtu Muhammad Taufik Rudianto. Ha, Wah, wis diloko ki Mas Taufik iki. ngopo? Itu polisi to. Nikah kali dokter mangsane penak napa? Lho penak no lek lara ditambani dhewe. Niku lak perkara lara. Heeh, terus Jenengan nek priksa teng dene
dokter. Heeh. Pesene pripun? Jangan lupa ya, 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Karo pasiennya gak kayak ngono. Jangan lupa ya, 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Jajal nek karo bojone. Mas, jangan lupa ya 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Iku ora jamune tempe gosok karo botok tekek apa kasase. Iki cilaka Mas Taufik iki tenan iki wis. Tenan boyok masih kumat iki. Asli niki. Wah, sing penting nderek awake dhewe mboten usah nuturi manten. Ora usah, Mas. Mantene niku pun Sarjana. sarjana pun pinter-pinter. Heeh. Awake dhewe sharing mawon. Oh iya, Kula usul. Nah, Usul ditampa monggo ora ya ora masalah. tukar pengalaman. Betul. Wong nyuwun sewu Mas manten elek-elek ngaten kula omah kali bojo kula niku nggih pun enten 50 taun, mbok menawa Sik, cangkem lek ngomong umurmu iki lho pira? 35. Lah iya tekan 50 iki lho. Ngurusno nggone pakku, Pak. Gendakane pakku tak rabine. Barangnya sik apik lho, Pak. Iya. Eman-eman lho sampe dikenek wong liya. Dados namung iso ndongakne, Heeh. muga-muga atut runtut tansah reruntungan, Heeh. dadiya jodoh sak lawase, Heeh. enggal-enggal diparingi putra-putri golek Kencana. kencana ingkang saged tata jalma nggih putra-putri ingkang soleh lan solehah. Betul. Diwenehi anak siji ya alhamdulillah, Nah, anak loro ya alhamdulillah, diwenehi anak 10 ya alhamdulillah. anak kuwi padha karo rezeki. Ya, dawe para pinisepuh banyak anak banyak jahitan. Banyak anak banyak rezeki. Lah nggih jahitane nggih akeh. Yo akeh nek rasa diomongke. Alhamdulillah. Heeh. Dongakne napa mawon jenengan mau Wis komplit sore masak dongakne kanthi runtut. sing wigatine siji Mas. Apa? Niki Pak Lurah, Mbah Lurah, Pak Sri Muryanto niki kan sampun jangkep anggenipun dadi tiyang sepuh. Jangkepe mergo Tugase wong tuwa niku wonten 3. apa, Mas? Ingkang nomor pisan niku nggih niku maringi asma, nomor loro maringi ilmu sing bermanfaat, nomor 3 nikahne putra-putrine lamun wis ngancik dewasa. Ya. Niki pun luar, tanggung jawab luar pun saged nikahne malah direjan-rejan digedhekne anggone resepsi manten. Ya. Niki nek boten pratandane Pak Sri Muryanto niku piyantun ingkang ikhlas. Angel lho Mas ikhlas niku. Ikhlas ki angel. Lho, Angele sepiro? gampang diucapne ning angel dilakoni. Contone. Lho, ikhlase jenengan kalih ikhlase Pak Sri Muryanto niku benten ikhlasan Pak Sri Muryanto. Kok iso? Jenengan iki keteke dalang tapi rodok gak duwe rasa ikhlas. Sik, omong amur apa enak. Napa kula niki salah? Ya jajal buktekno omongmu. Mboten percaya. Hah? Jenengan agamane napa? Islam Islam nangger dina Jumat lakoni Jumatan. Jumatan. Jenengan dina Jumat budal Jumatan. Dilalah jarak 10 langkah sampean budal saka omah, sapine sampean ucul mangani tandurane tangga. Apa yang Anda lakukan? Mangkat Jumatan. Arep mangkat Jumatan jarak 10 langkah sapine jenengan ucul ngrusaki tandurane tangga. Jenengan arep nglakoni apa? Balik sapine digoleki dilebokne kandang sik. Ah, sampean telat Jumatane ora entuk pahala, dosa sampean. Bablas Jumatan. Lho sapine sampean rusak tandurane wong, Jumatane sampean ora sah. Lah terus piye? Lah niku jenenge ora ikhlas. Nek ikhlasmu piye? Nek cara kowe? Nek kula saged. Tak balekne saiki. Nggih. Kowe arep mangkat Jumatan. Nggih. Nembe rong langkah sapimu mangani tandurane tangga. Sing tindakne apa? Kula tetep budal Jumatan wong Islam kok. Lah sapimu mangani tangga? Sing duwe sapi sapa? Aku ora duwe sapi, yo sapine sapa? Wah, tak kira sapimu. Lho ora duwe aku sapi. Ngaten iki jenengan mboten ikhlas. Iya. Benten ikhlase kali Pak Sri Muryanto. Ikhlasnya Pak Simonianto piye? Ngetokno duit ora mung sithik tapi gawe nyenengke wong akeh, ndongakno kanggo putra-putrine insyaallah iso mangge rayu anggone nglampahi nikah pikantuk barokah dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Wow. Niku Mas. Kuwi berarti ikhlas sing tanpa dilambari pamrih. Lah leres. Iya. La in sakartum la azdanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Artine
Sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene sing kufur kuwi bakal nampa adab sing luwih pedih. Oh, Ngaten, ngono. Mas. Dadi wong iki kudu syukur, Nggih, kudu Mas. ikhlas, Ikhlas. tanpa pamrih. Betul. Nek wong ikhlas tanpa pamrih, kuwi ganjarane apa, Be? Mlebu swarga lho. Oh, nek menehi wong seneng, atine seneng, ikhlas tanpa pamrih. Mlebu swarga. Oh. Ngaten. Lah Lah jenengan teng mriki nggih senenge wong akeh mboten? ya gawe senenge wong akeh, berarti aku swarga Lho kok sik gawe senenge wong akeh kudu ikhlas tanpa tanpa pamrih. dan nek sampean gawe senenge wong akeh sampean bar mayang bengi kok ora bayaran ikhlas apa ora? Ikhlas swarga, ora ikhlas ku neraka sing ngisor dhewe. Lah terus sing bayari ya kok ngisi Ah, budaya sampean ora ikhlas neraka sampean. Lah sindet-sindet sing bayari sapa? Ah, iku jenenge sampean gak ikhlas. Loh, saiki tak walik, Be. Omahmu ndi? Tuban. Tekan kene ngopo? Lho, ngibur wong piantun mriki to, Pak? Ngibur wong akeh. Nggih. Pomo sesuk ora bayaran ikhlas ora? Ikhlas lillahi ta'ala swarga apa? Lah terus kowe urusanmu? Nyapa urusan? Bekasane ora dibayar kowe ya ikhlas. Lho, ikhlas to, Pak? Sebabe Lah wis lunas lho. lunase dokokno Lah ngarep. sampean ora takon. Pak polisi. Kowe rumangsane. Jak geger ya ini. Kula niki kalih kanca kula Pak Demun, monggo mriki, Pak. Lho, sampean ora kanca kula to? Oh, peladen, Pak. Laden kok. Alhamdulillah, Heeh. sing penting siji, Pak, Apa? mantene aja nganti pegatan. Betul. Jangan lupa bahwa keberhasilan seorang suami di situ ada seorang istri yang selalu memberikan dorongan dan motivasi. Oh ngono. Mulane nek kalih wong wedok niku aja cetil-cetil. Ya. Jenengan saged sukses mergo ana dorongane seorang istri. Doa seorang istri. Betul. Heeh. Barokah sampean iso dadi sukses. Heeh, ya. Aja medhit karo wong wedok. Jenengan nek entuk blonjo ngaten iki, Heeh. niku upama jenengan entuk 10 yuta. Bengi niki umpama entuk 10 yuta. Ya. Niku jenengan tekan omah kekne bojone sampean pira? Langsung tak kene kabeh no. Lah sampean wong lanang cap apa to, Pak? Lho, jenenge tanggung jawab. Ngepet anake wong ya to, dimulyakne. Kene nyambut gawe nggo sapa? Nggo bojo. Ya aku entuk duit 10 juta tak kene kabeh. Cek to. Sampeyan iki karo bojo niku sadurunge duwe hubungan apa? Lah wong liya to. Ya wong liya. Wong liya lah nyapa sampean kok ngopeni sampean duit sampean kekno kabeh. Lah kuwi gen mujudake rasa tresnane wong lanang ning wong wedok. Dadi nek entuk duit sampean kekne wong wedok kabeh. Heeh. Niku kleru. Lho, kok iso kleru? Yo nek daringane wong wedok niku apik, dan nek elek Oh. nyuwun sewu. Heeh. Nek umpama daringane apik iso nyimpen duit, regane kayane selanang iso barokah dadi manfaat. Heeh. Nek daringane elek, apa jenengan orang menyengsarakan bojone sampean, menyesatkan. Nyuwun sewu bojone sampean sing ndi? Iki. Niki. Heeh. Lah iki jelas rusak bojone sampean iki. Raimu no. Mergo sampean nyuwun sewu daringane gak kuat. Heeh. Lah nyuwun sewu lho. Wong wedok niku nek dikei duit akeh, mesti tumindake sing ora-ora. Kok iso? Mesti paling gak grudak-gruduk karo koncone sobo mall, sobo ning gone salon, iki rambut dikrimbut. Krimbat. Krimbat Krimbat niku perawatan apa? rambut. Lah yo mestine krimbut, nek krimbat niku perawatan batuk. Oh iya. Ya krimbut. Ngaten iki ya, ngaten iki sing liyan-liyane iki mesti wah iki sik apik-apik mergo dijogo karo bojone. Sawange to Pak, sakmene sing kaya sembodro, Dursasana namun iki tok lho. Lho, sampean nyuwun sewu. Bojone sampean jenengan paringi dhuwit akeh. Sing dituku napa? Sembarang kalir to. Heeh. Online, tuku kabeh. Jajanan opoe ditumbas nggih napa Iya mboten? bener, bedino ki enek kurir teko. Awake mbiyen cilik mergo mangan Iya. terus mantus dadi lemu. Terus apa mboten? Bener. Nah, niki sampean menyesatkan bojone sampean. Lah sing bener. Nyonto kula. Sing bener piye? Nek kula entuk kaya sak yuta mamane nggih. Pamane ngono, heeh. Dalu niki entuk kaya sak yuta. Tekan ngomah bojo kula tak kei 10.000. 10.000 ki lho entuk apa? Lho, bojo kula tak kei 10.000 sik iso nyelengi 5.000 lho. Betul. Irit, Irit nek kliwat men 5.000 ki lho entuk apa sedina ki lho. irit Pak Dik kali Suprai kalah irit kali bojo kula. Lah terus 5.000 buktine ya iso maem ping 3. ki mangan apa bae? Isuk sarapan Apa? tuku energen sereal. Piro kuwi? Sarapan minuman bergizi. Piro kuwi? Regane 1.500. Awan. Awan tuku
Oki jelly drink penunda rasa lapar. Regane 2.000. Wis 3.500. Hmm, Karek 1.500 bengi. cukup romah. Mengobati penyakit mah 3 tahun Pak bojo kula nglakoni ngaten niku. Terus Wingi opname. wong bocah kok. Lho sing penting kan nderek ndedonga. Heeh. Nyuwun sewu jenengan sowan mriki nembe ping pinten? Bisa niki. Lewat alas mboten? Ya liwat. Alas ping weteng niku lho Pak. Iya ya. Lah kok kula teng mriku wau liwat ana kethek ucul Pak. Apa iya ta? Kalih anake. Heeh. Anake itu nyabrang dalan, lah kok ditabrak kali truk. Yes, anak kethek mati. Pak iki kira-kira nesu mboten? Ya nesu anake mati kok. Sabar, sabar. Inawa ma'asobirin. Inawa ma'asobirin. Wong sabar kasih Gusti Allah rasa nesu ngono kuwi. Sapa ta sing nesu? Kula niku tanglet. Heeh. Lewat alas mriku wau Liwat, heeh. ana anak kethek ucul. Heeh. Ditobrak karo truk. Yes, anak kethek mati. Heeh. Lah kira-kira Pak nesu. Iki jane supir truk iki matane picek kuwi to. Enek kethek liwat kok ditabrak. Sabar, sabar. Inawa ma'asobirin. Wong sabar iki kekasih Pak Sobirin. Kasih Gusti Allah, sabar aja nesu. Lah ora enak nesu lho. Anak kethek niku nyabrang dalan ditabrak truk mati. Ya kan bapake genah nesu no. Lah bapake nesu ora? Hah? Bapake nesu ora? Nesu. Loh, sabar, jenengan sabar rasa nesu. Aku bapake kethek. Lho sapa sing ngarani? Sampeyan sing ngakoni dhewe kok. Anggrek. Monggo. Mas, nyuwun sewu. Dalu niki spesial. Spesiale apa? Selain ngrawuhi panjenengan, Hah? saking Solo didukung kalih rawitan Dwija Budaya. Nggih. Sinden-sinden. Ah. Kesti budaya kalih Dwija Lara dicampur Mas. Ah iya Dwija iya. Budaya niki ugi ngrawuhke Mbak Niken Salindri. Aku ora malah ngerti. Kejutan saking Bapak Sri Muryanto dalu niki dimeriahkan oleh Mbak Niken Salindri. Bisa dibuktikan? Bisa dibuktikan. Oh. Nyuwun sewu kanca-kanca. Biasanipun Mbak Niken kan menggawe damel lagu. Lagu ya. Berhubung niki wayangan jogete saya Pak. Apa ya? Nyuwun iringan anu Mas. Walang kekek mawon. Oh, ndong tak ndong. Tak belum. Oh iya. Walang kekek. Mosok niki salindri karo walang kekek. Nggih Mas, saestu niki. Nyuwun sewu Mbak Niken pengawal hansip diberikan jalan monggo Mbak Iya. Niken. Ya coba. Ndong tak ndong ya. Nyuwun sewu Bu, nyuwun sewu paringi dalan nggih. Wah. Alhamdulillah. Luar biasa Bapak Wah. begini iki. Malah ora ngerti aku lek Pak Kades ngrawoni Niken Salindri. Wah. Dalan. Dalan paling liwat. Endi lho? Niken Salindri ki endi? Bokei walang kekek koyok bintang tamu ae. Ngopo? Apa salah to kowe? Niki wau ngendikane Pak Sri Muryanto niki wonten Mbak Niken Salindri. Heeh. Niki ternyata Mbak Niken Kalender. Mboten sewu. Mas niki Mbak nyuwun sewu Mas. Halo Mbak. Mas matamu. Kok kene wis dandan wedok ayune kene kok celuk Mas. Nggih Mbak, pangapunten. Bocah lesina niki dawuhe Pak Sri Muryanto niki sing rawuh Mbak Niken. Terus, Lah kok sing rawuh jenengan niki pripun? kuwi apa ora ngerti to? Anane bengi iki aku teko ning nggone desa Suka. Suka apa? Suka Sumber Pocong lho. Aku mari kok Suka Wilangun. Suka Wilangun kene iki nyapok. Aku mergo budaya niki nyuwun sewu Mak Cangi. Heeh, ngapa budaya. Aku termasuk pesinden budaya. Janjian nek rame-rame. Angger iki nek hiburan apa, mesti tak parani tak sindeni. Tung Pak Camat duwe gawe rame-rame, Tak parani tak sindeni. tung Lor Pak Dayan duwe rame-rame. Tak parani tak sindeni, Mas. Kene sinden wingi daerah Donomulyo enek rame-rame tak parani tak sindeni. Aku diantem wong sak kampung. Lah nyapa? Sebabe. Lah wong kepaten ya kan. Kleru. Mbok kowe melu mati pisan. Kowe gawe pengalaman lho, ora bendino. Aja ora kena nggih pepet-pepetan kok malah nek dipateni.
Niki ora iso mati, Pak. Ora iso mati. Nggih. Sebabe Kenapa to, Mas? Yo anu KTP ini seumur hidup Mas. Oh, iya awet seumur itu. Wong sing ra konsisten kuwe. Nyuwun sewu sampean iki kok iso sing terawuh iki ndak niken kok iso sampean iki duwe jeneng ora? Aku to. Duwe asma apa? Lah nek piantun kene iki daerah Malang, Kalipare, Kali Dawer, Kali dawire tulung aku. Wis pokoke nek kaline lho pokoke tak suwebon ning Kali kabeh. dawir aduh bener. Piantun kene ada pepatah mengatakan tak kenal Maka tak kampleng, tak sayang. tak sayang. Ditepangke asmane sapa, mijil saka ndi? Jenengku iki ora mung siji, Mas. Soale aku ning omah iki sosok nyambut gawe nyuwun sewu niki, Mas. ah piye. Sosok aku kan ning omah iki ya sok nyinden, Heeh. sosok penyanyi campur sari. Oh, sampean yo pesindian to? Lho piye ta? Yo penyanyi campur sari. Campur sari. Lah kok ya campur telek bareng ya. Penyanyi campur telek ya Aduh. nyapa, Mas? Ya ampun nyamuk, Pak. Piro? Lapangan diakeh nyamuk. Ya pancen ya wajar main ning lapangan, Mas. Iya. Paling gak awake dhewe iki anu tetepangan. Nyapa, Mas? Ya ampun laler, Pak. Halo. Anu Mbak Lurah benjing-benjing nek saderengipun pentas jenengan fogging riyen. Kersane mangke kesehatan terjamin dadi Betul. heeh, Mas. Kula pinangka apa, Mas? Tekek, Mas. Tekek gundulmu kuwi. Mosok sinden kok kerambatan tekek. Jane aku ki apa sinden kok kebun binatang. Cilik. Lah mosok mau nyamuk sik wajarnya kok tekek nemplek ning Ora sana sing ditepangne sapa kono. Nek aku penyanyi biasanya campur sari. Heeh. Biasanya jenengku Lidiana. Apa itu Lidiana Lamborghini Cappuccina. Tangkemu Lho, model-model saiki lho. ya tapi koyo jenenge mobil kok jenenge kopi. Lho lah iya. Litiana. Lidiana Ballerina Cappuccina Lamborghini. Oh, itu nek jeneng penyanyi Penyanyi. dangdut. Iya. Nek upama melu wayang niki Ya, sinden. wayang biasanya kan aku nek celukane Liti. Heeh. Tapi nek nggih gelungan iki dipanggil Nyi Liti. Nyapa? Suwe-suwe lambemu tak setrum. Kok mbok setrum piye to? Piantun kene iki piantun religi kok malah ngomong saru. Jeneng Mas, jenengku ki celukane Liti. liti kok iso dadi nyiliti ku piye? Gandeng anakku ibu-ibu sindian. Contone lho, Mbak Dwi ki nek wis kagem sinden iki Nyi Dwi. Oh, Mbak Putri, Nyi Putri, Mbak Kori, Nyi Kori, Mbak Punjung. Nyi Punjung, Dadi nek sinden kuwi mesti ngarepe gawe Nyi nek dalang. Ki, Contone kaya Ki Dwijo Kangko, Ki Purbo Asmo, Asmoro, Kiamat, Kiamat Sadikin. Dalang Solo Kiamat Sadikin. Ya Mas sapa? Amat Sadikin. Lah ya Ki ngarep Ki. Oh, dadi nek dalang kuwi gawe ki nek sinden. Nyi Dadi nek jenengmu Liti, dadi Nyi Liti. sing nyiliti sapa? Ya Pak, anu Sri Muryanto. Wapuk pisan. Lah kudune nyuwun sewu Mas. Ah piye. Kudune Pak Sri Muryanto ini kan nimbali panjenengan. Ya bener. Bintang tamu tertera Ya. Andi TBCS. Heeh. Kudune CS ki kan Cak Slendro. Ya. Ya apa? Ojo salah panemu. Kok salah panmu piye? CS kuwi ora kok Cak Slindro, Lah apa? tapi Cak Sandirono Junior. Ngono. Kok Cak Sandirono lho. Wong iki wis awarahum. Almarhum. Almarhum. Nyuwun sewu pesindian apa penyanyi jenengan Ya iki? iki ya sosok nyinden, sosok nyanyi Mas. Bisa dibuktikan. Lho pripun to jenengan? Nah, nembang apa coba? Lah jenengan ngersake napa? Lah nopo-nopo saged-saged panjenengan. Rawon? Loh. Foto? Sinden, nyinden ora mangan. Beh. Nyapa? Melu aku ning guru delok ya. Arep nyapa? Tabrak truk iki lho. Mas Kangkol kuwi ndawuhi awakmu kongkon nyanyi nembang. Lah nyanyi Kaya sinden kondang iku tau ngetutne sapa wae. Lho ayo aja ngenyek to Mas. Lah aku ki sapa ae dalang-dalang kondang tak tutne kabeh to. Contone Almarhum Kinarto Sabdo, almarhum, Jogja almarhum Ki Seno Nugroho, almarhum, Ki Entus Susmono, almarhum, Ki Haribawono, almarhum. kabeh tak tutne Mas. Setose mbok tetne kok wis almarhum kabeh. Lah pancen aku sinden tak geblok kok Mas. Dadi dalang sapa sing tak elok iki mesti ninggal.
Sing bar mbok eleki mesti ninggal sah kuwi. Sah. Siap-siap ya. Oh cangkeme ora mati. Lah iki terus dalam sapa kenembang Mas. Nembang ya. Maksudnya ki ninggal ki pari pentas kini ninggal mulih. Oh, Ora mungkin nginep ning kene terus. Oh iya. masih mulai. Mulih. Anu ilmu Alah. Ya apa? Aduh, Pocong, sayang. pocong ketoprak. Iya iya pocong. Ngono Iso ora ketoprak iso. Lah niku panganan kula dereng lahir kok nembang niku lho. Weh. Iki di lenggahe para senior-senior anu lho, ngesti budaya lho. Lah ngesti. Iki ngesti budaya ngerti sing mimpin sapa? Sapa sing mimpin? Ngerti apa ora? Sapa? Ya Panto Grup. Lak wanto lak kelurahe apa sing duwe sing kagungan Sing duwe ya ramanipun Mas Kangko. Mbah Syukur to. Sukran. Syukur. Syukur Lah ya awakmu. Syukuron Suwanda maksudku. Syukron Suwondo. Mbah Syukron Suwanda. Ojo ngisi-ngisi ya. Ora Mas. Tapi di tengah Mas. Lah sakarep pelok pindro aku sisa kabeh. Ngilmu. Dar. Cangkeme cocok nih Dar. Sing biasane Mas. Sabro. Ngilmu iku aduh sayang moi lawang kowe sing marai sakit Bu Ya iso to Mas. alah bocah ayu deh Ini sinden klasik. wah tepang kali Mas Gan Lah lagi Dar Gombes to. Dar kumpul. Dar nopo? Dar ini Daryanto. Dar. Lah yo Daryanto Gombes lho. tepang ora Yo kenal to. kaya ket mau kok lirak-lirik ngopo Lho ki dhisik glibet ae karo aku to. apa iya Lho piye to? Lah Dar iki aku iki karo Dar iki gandeng 5 tahun Mas. Duwe anak siji ra nek ndase. Anake cilik nyenil lho. nek Mas Dodok Mas. dosen Lah kuwi aku bendino dijak ini hotel ya Mas. Tahu to? Lho njek to Mas. Aku malah ora ngerti ya. Teng Solo niku Heeh. alah niku glibet seminggu kula dinepne teng gone anu hotel niku. Heeh. Seminggu ra diapa-apaan. no hotel larang loh Mas sedinone paling gak iku 1.200 kamare Lah iya, seminggu Mas. diapane ning kono Ora diapa-apane belas Mas. lah terus Akhirnya aku tombok bayari hotel to Mas. ya kelakuan lu kaya Banyak kurang ajar. nyuwun sing apik karo Pak Dodo Ning gone anu barang ngono yo kuwi lho Mas aku. Ya, Dinepne ning hotel lho. lah kok sing jarine karo dari iki sing kuwi nesu-nesu ngopo ini kan usaha Mas Usaha. kayak apa buka potong rambut apa Potong rambut ngisor waru. terus lah kok nesu karo dari ngopo Lah anu karo dibusek lho Mas. apa sing dibusuk Warune dibusek. Akhirnya kan potong rambut ngisor. Jadi entek cukur. ngono tentang sing apik Nano. Ya. Ngilmu. Sampe ya? Mas? Ya. ngilmu Nyapa kok marahi bareng. Koyok sinden ora profesional nek mbok bolak-balik mbok marahi. ngene selarasmu kleru Lah iki kabeh iki siswa iki kabeh. Loh, Mbak Dwi, Mbak Dwi, harapan sinden idol. alah lagi sinden idol. Loh, iki sesuatu Aku bisa KDI, Mas. KDI apa, Mas? Ketua Dadu Indonesia. Tak kira kontes dangdut Indonesia. Boten. Yo anu anggotane yo coro barang. Oh, iki kabeh muridmu. Kabeh iki muridku, Mas. Ngono sampean pinter. Sing ngomong sapa tak tabukane? Lah muridmu kabeh. Aku goblok to, Mas. Lah nyapa? Lah disedot kono akhirnya jero kopong, Mas. Oh, ora ana isine. Ora enek isine belas. Ya ora apa-apa sing sabar. Wong utek kuwi saiki tak ganti kok. Apa to? Nyapa? Lembek rogoh wong buru. Pero kowe wis aku ngongkon maju biasa. Ngene iki sing ngrungokno kaya radio kaya pah kesidene wayu. Oh, ayo sinden iki lungguh karo kancane lungguh ngisor ngadeg kaya Ya ora iso to, Mas. Lah nyapa? Lah aku wis timbang kon lungguh nek wani mulih nah. Lah ngapa? Lah aku nate pengalaman nih. Piye pengalaman ini? Kali dalange kengken lungguh campur sinden. Heeh. Akhirnya kula praktekne lungguh mak tek mak repet. Ngapa? Kancan suara tus. Apa sing bledos? Sesuknya nek nyinden mbok sadurunge nyinden digecek wae. Lho, ben ra marai. Panjange. Apa? Lah digecek. Lah iki senengane arek-arek
Arek. Arek-arek sapa arek bonek. Ngono kok lenggah karo kono. Yo ora iso aku yo gelem yo ngadeg kene ae. Lah nyapa kok ora gelem lungguh? Eh? Ora gelem lungguh ngopo? Lah iki lho dina kelungguhan iki lho. Lembang. Lembang. Tak pira master. Jar. Ngilmu. Pas. Sampe tadi. Pas. Master. Ngilmu. Sing enak. Nanti tingtingan. Ngono enak tak paringi. Bapakne. Tak lewek. Lho. Piye to kira-kira? Iya toh. Lah kene iki penak lho. Wong kene iki tanpa iku lho Mas. Tanpa apa? Tanpa efek samping. Yo ora enek apa ku efeke apa-apa lho Mas. Wanita istimewa. Istimewa. Padha karo sego goreng biasa, iki sego goreng biasa, iki sego goreng Istimewa no. Sinden biasa, Sinden istimewa. bedane apa to, Mas? Lho nek biasa kuwi anu ora enek ndoke Mas. Nek sego goreng biasa, Ora enek ndoke. Nek sego goreng istimewa tengah mesti enek ndoke. nek sinden istimewa, Ya tengah ya enek ndoke to Mas. jare wis meledos wis mau. Tukul. Wong anu sosok terubus dhewe. Oh, kowe pakai. Sing apik no. Ngilmu iku kelakone kanthi laku titik balik kamar masuk. Lambemu tak cor lho sesuk. Lah nyapa kok nesu? Pocong iki lagu apik-apik kok mbak ora kari kok ngono. Lah iya pocong ta Kowe Mas. ngerti pocong ora? Pocong. Pocong teko pitik walik. Ya contohnya. Ngilmu iku aduh sayang moi lawong kowe sing arani kempul ngon kempul Mangun. Mosok mangun bareng. ora teluk apik to sing apik Ngilmu iku kalakone kanthi laku pitik balik damar tangkeme rusak ngono iku warake bola-balik kok ngono kok ora bosen kowe ngene iki ora seneng ku ngene iki. Ngopo? Kok ndase iso diklonthok iki lho. Lah ya sinden nek diklonthok kaya rambutan. Lah klonthok wae lagu apik-apik dirusak-rusak nek ra iso kreasi ku klasik mbok kayak musik kae yo ono. Lah kowe kok iso mlothok ki ora ngerti sejarah. Iki nyuwun sewu Mak. Apa sejarah apa? Riyen iku kan anu wonten sejarah gelungan. Gelungan. Nggih. Niki riyen kan warisan saking bapak. Ya warisan bapakmu Sandirono. Mbah Sandirono riyen nggih macak wedok. Heeh, ya. Akhire bapak ninggal. Gelungan iku direbutne kula kalih TB niki. Oh iya. Geger kula Pak. Tuban geger. Kula kalian niki Kakang Adi rebutan. Wah, gelungan. Weh. Nganti dipisah Ronggolawi. Bah, dipisah Ronggolawi teko Indra Katong sampai Brawijaya teko misah wae dhewe. iya terakhir kayak ipin-ipin sing bisa. Lambe dirungokno. Kowe apa ora ngerti to? Ngapa? Biasane Alah gelungan kayak ngono kok ana lho biasane. kuwi gelungan bukan sembarang gelungan. Ngapa? Sapa wong sing nganggo gelungan kuwi mesti joget Mas. Sing nyekel gelungan kuwi Mesti joget. alah ra percaya. Lah kowe ora ngerti percaya, kowe ngerti ora entuke iku ning ndi? Teko ndi? Segoro Kidul. Kuwi sik ngidul neh Mas. Segoro kidul sing ngidulne daerah ndi? Ya pokoke daerah Australia to. Oh, mangono di kono. Nek ora percaya tak buktekne. Leng. Percaya apa ora? Gelungan ini kita sing gawe Mesti joget. wik iki tenan. Tenan Mas aku ora anu Dadi ngapusi begitu awakmu. plek langsung joget. Joget. Ora percaya. Anu wong kene ini ora kowe nek gawe ora yakin Dadi nek sing gawe mesti joget. kuwi tenan lho. Tenan kowe kudu yakin. Lah sepurane aku ora ngerti ngerti katiak nyuwun sewu Mas. Iya. Iki Kita disutrekne ketok kuwi. Gelungan ajaib. Dadi nek iki digawe mesti mesti joget. joget ku tenan. Kowe iki gawe sing pas ngono lho.
Kayak piye to? Kayak piye gawe kayak piye? Ya ampun, ya goblok ira. Gawe lah yo. Loh, Joget iki ya. ora. Kok nek ujung yo ora. Dadi nek gawe saestu Mas iki. Nek digawe joget kula jambel iki. Dadi dadu tak tak. Aku tak lirang ngerti setelah Lho piye iki nek tenan nek naranggone Pak Sri Muryanto. Suwe-suwe rusak blungan ki malah. Boten ora nyuwun sewu Mas. Apa? Jenengan boten pirsa lho. Ngapa to? Sinden iki Nadyanto iso joget, iso nembang ning gadah katiasan lintunipun. Apa? Semua anggota tubuh niki iso dadi alat musik. Ora usah mbok pamer-pamerne, Mas. Engko tenan ku nek sisa wong kene ngerti, mesti nanggap aku ijen. Kenapa kok koyo iso norek lagi ku? Lah iya pancen aku ki anu sak sinden, sak nembang, sak alat musiknya to, Mas. Niki nyuwun sewu Mas, jenengan jarang pirsa to. Urung. Lah nek pemusik ngaten niki nek ketekan niki minder. Minder. Awakku iso muni. Nggih nyuwun sewu. Ambak diparingi kuping irung paus dengan iki sakit musik Mas. Weh. Nek kula jabut iki lho. Tet. Tut. Tot. Dung. Tuluk. Kok iso ya? Lah nek ngesti Kok iso ya? budaya karo niki pedhot. Alah nek Mbak Duwi ra iso. Alah ora iso. Ora mungkin muni ditet. Tuluk ora mungkin duwe. Dadi wah niki nek dijewer niki deh. Kuping matamu. Kuping. Lah kok gulu mencik. Ora ketok aku. Nek dijewer niki Tet. Tut. Tot. Dung. Tuluk. Tuluk. Wis iki. ora mung gelungane, Oh iya. herniane ya kantun. Hernia. Niki didamel lagu nggih saged, Gigi gawe nembang ya iso? nembang Saged. saged. Ya coba. Nah. Lagune apa, Mbak? Kira-kira. Pelok. Pelak, Mas. Belok. Tet. Tut. Gung. Tuluk. Ditesek ya sarunge nembang ya. Nembang ya. Nek matur sik to. Pelok Mas tet. Ikune gendera tut. Apa to ngomong Bener lali to lho. Nek wis nyanyi nembang lagi tariken. Kok lali. Sing lali sapa? Ngomong sik matur, Mas. Sing enak Mas. Kan iki lho Mas, lali janjine. Lali janjine, Mas. Dina Minggu gitu. Dina dung. Tet sik Oh, tek to. Iya. ora anu urut apa. Dina Minggu sing tak tungtet. Aku ingatut ning tawang matot ai ket ai tut ngagung ger tolok. Iso lagu. Lagu apa mesti iso. Niku tasik lambat, cepet nggih saged. Cepet ya iso. Saged. Dina Ming tolok tak tunggu tet tut kutot tet tut tut Bisa cara aku iso. Bagi cepet kene Cepet Mas, nyanyi. iki cepet Mas. Ojo sini. Dina Minggu sing tak atung tet aku ngatut aning dot awang dot ai tet ai tut nganggung ger tolok tet tut tolok ngerti tet atut tolok Mas kok pakai tolok Kae. Aku jamu iso apik lho. wis kowe golek gandengan liya ora Tatuluk. model iki kowe anu mbok jak gandengan pisan iki malah haus lho Ora tek iki lho. wong edan wis golek gandengan liya Nyanyi musik. rumangsaku kok iso kene iki Kene, di sia-sia Dampingi penyanyi ora? Dampingi penyanyi ya ora? iya to kene iki ben anu ngerti tak contoni piye to nembang sing kepenak Wah dicontoni sih. Musik apa Contohnya. gamelan? musik apa? Kuncinya apa? model anu niku lho anu seket anu niku lho, Seket apa to? sing joget-joget Velocity. seket ya iya ki lho lagune
Skater, Mas. Statue. Statue. Tuluk-tuluk. Bisa tak Ya iya dong, bisa. statue lagu sing saiki Heeh. ya. Apa Mas? Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak maku. Jual mahal dikit karena bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Yo. Tekmu tokno tekmu. Mereka tekmu saiki wis mambu. Statue tekmu. Lah yo nek statue kuwi Inggrise nek Jawane tekmu. Bang raja nyambil segala Mas. Ya, Bujung, ayo Bujung. Bujung. Ya, disupati musik. Ayo Mas Jaro, gename. Yo. Yuk, kayak mau berpacu dalam musik. Monggo dipun rapi. Ya, Mas Andi. Nggih, Mbak Punjung, wilujeng dalu Mbak Punjung. Selamat malam Mas Andi. Alhamdulillah sowan tenggene Bapak. Sukawilangun. Iya. Kuwi khusus aku tolok-tolok. Ora kenek jane. Mas aku Kira anak tuluke. Mas aku cetak koluk-koluk. Wong edan. Gandul. Iki Tolok. Jajal aku Mas. Suarane beda, Mbak. Jajal aku Mas. nek iki suarane nggih. Nek kuwi yo anu kurang ajar. Aku jajal ya. Ojo. Jajal aku. Ojo. Anu Mas Delu kan. Arep jajal apa? Jajal sing tolok. Pacake. Anu Pak Srimur Yanto, mboten nonton kamar elek-elekan to, Pak? Arep apa? Lha iki arep jajal tolok-tolok. Nang Mas Siti apa? Wis to ki wong edan. Bujung penasaran. Kuwi arep jajal pengen jajal kuwi. Lah ya Mas Delu ta lho. Wis to sampean ki ditimbali. Wis to gratis ora mbah sambayar karo aku. Ojo. Wak nek an mbok tuluk-tuluk aku seneni ready. Lah ya Bilung. apa? Wis tak antimo kae mau turu wong e. Iki diaturin apa Mak Cani? Ah. Nembang no. Bebas. Lagi mau rumah tutukne lho lagune. Lagu-lagu Dino minggu rumah tutukne. Velocity. Ah, Velocity yo kena. Ujung. Iso apa piye Velocity? Lho, sing kuwi. Tak pernah ki lagu Mbak Mas nadane Mas. Tak Boleh dicocok le rada kok. ini lagu ini. Tak pernah ucap hello seperti kau melambai. Harimau. Raiso kowe raiso kowe. Aku ra ngerti Yo kuwi anu bareng ngene iki. Anyar. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Piye? pernah. Aku warai. Iya, iya. Telu. Tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. harimau. Anu. Ini aja Velocity. model niku. Biasanya kan kariman ning. Heeh. Lawas Mas yo. Anu kuwi tak kono Mas. Oh iya. Tak Wis sing kariman Kari- kurang. Yang manis ngombe yo gula lho. Tambahi gula. Nek iki biyen iki sing anyar iki. Iki anu sing iki sing model hari kuwi. Iki Mas dengan pesane Mas iki. Ya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau Malaya. Sangat macam mereka Mas. Nah,
Ben ngerti ya. Riko Mas. Ah, Dalange ya kudu iso anu velocity Mas. Iso. Ojo mau velocity, aku tolo-tolo kayak iso. Ini Jung, tolo-tolo kan aku Jung. Mbak Dewi. Tak kan nolok-nolok aku. bojomu jangan ditolong-tolong iki lho. Kelakuane ngono ki. Mbak. Tak omongi ra kenek lah arep. Aku gelem nolok-nolok sing ngendang Mas. Iya. Kuwi bar sing ngendangi bang tolong-tolong kene bang tolong-tolong kan mesti terus kene. Oh webes kabeh. Lah iya. Aku malu. Iki lho velocity lho. Iya Mas. Tak pernah ucap hello pergi kau Sik. Sampeyan iki ngerti harimau ora? Ngerti. Harimau kok ngene ya apa? Iki welut. Woi. Oh. Rodok Aku biasanya orang ngene kok. Kali kon. Ngene. Mbak Dwi, Kan tolong-tolong. bojone sampean karo kakian dolok-dolok. Kan tolong-tolong. Ayo jenengan praktek nih. Yo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Harimau. Ngono. Iso aku. Aku sih kowe kan iso iki Iya, aku kok Mas Kangko. iya, Sampeyan sing nyanyi ya. Oke. Tangan loro Mas. Yo, tangan loro yo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Harimau mana ya? Sampeyan lagi ayo. Nyapa? Iki kaya mau. Iso no. Saya ternyata Iki kan aku. Ijen. Oh iya. Ijen Ijen, Pak. Ya iso. Tak pernah ucap hello pergi kau Sik. melambai. Iki macan iki lanang ora banci. Macan Iya. iki macan kereng. Oh iya. Macan. Lah kok cara lagi. Iya, ya. How. How. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. harimau, harimau, harimau. Tak pernah Ucap hello. Wis to, Ya jawab. urung-urung ini. Urung wae Pak. harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap. Wis tak tua kok. Ya foto sampean lesing apa to? Kowe liyane pisan aku suping 5 lho. Sampean pengen harimau gitu. Heeh. Sampean pengen iki. Hah? Harimau. Harimau. Iso. Sok malih. Sok malih. Makanya latihan diambak kali mbak. Iya. Latihan iki harimau kali uluk-uluk. Jadi Bang, Iya. harimau. Lagi uluk. Mangga Mbak Punjung ngatur Ah. menapa? Nggih. Ya ora ana pamundhut to Mas Andi, bebas dadi lagune. Oh, bebas yo. Sing campur sari. Gak melas plus musik. Untuk menghibur sama semua masyarakat yang ada di Sukowilangun. Ya. Apa lagune Jong? Manut Jong. Sing lagi ngetren sakniki nggih, Mas. Ah, Apa? keren. Lagune apa? Gigis. Hah? Gerigis. Oh, Grigi. Oh, Gergis. Sing naik kono ku lho. Oke. Tapi sana lucu lek karo Mas Andi gimana karo kono. Diomongi melok aku ora percaya. Wes tadi itu Mas. Oh, cocok aku. Iki lab lho, lab lho. Lete sopo? Mas Kangkot Dwijo Laras ora lep. Wijo laras Indonesia Ora lep. sok to Mas. Ora lep aman. Mau ning YouTube. Ah, ora Dwijo. Oh, iso aman nek Ya, ngono. aman. Aman. Tapi- Lucu lek karo iki sampean. Tapi YouTube lokal sing. Iki kan nonton bareng. Iki kan kudune aku iki gak iso iki mau. Napa? Lah aku seneng kono wis dinteni arep dijak mabar. PUBG. Mangga Mbak Punjung. Yuk, maka. Eh, Ya, musiknya. Ya. Yuk, terus. yo, Dwijo Laras Indonesia. Oke.
Menika wonten Mamundut Mas TB karo Nggih, Mas. Mas Hengki. Nggih. Wilujeng dalu Pak Kangko monitor YouTube Dwijo Laras Indonesia. Oh nggih. Saking Tulus warung Tombo luwih Cikarang. Nyuwun lagu ayang-ayang. Nah, menika transfer 700.000 matur nuwun. Ugi saking Pak Joko Pilang Kenceng ing wonten Madiun. Nggih senengane lagu Lestari. Nah, nggih. Nyuwun saking Taman Sari, Boyolali, nggih nyimak saking griya matur sembah nuwun. Ugi menika assalamualaikum Pak Kangko, waalaikumsalam. Saking Pak Inandang, Gemolong, Sragen, nggih live streaming nggih nyuwun Lestari, nggih. Menika pamundhut Lestari Mas TB karo Mas Hengki. Lestari nggih. Lestari. Ah, nggih. Ingkang ngaturke sinten iki, Mas? Sapa kuwi? Dua ya. Kali, Monggo, kali. monggo. Mbak Kori karo sebelah punjunge sapa asmane? Mbak Kori tenan. Nek. Mbak Tika. Tika. Suarane Mbak Kori tenan. Nyapa Mbak Kori? Lho piye to suarane Mbak Kori apik. Wah, ciri khas. Biasa puji-pujian ning langgar Mbak Kori. Ora ana hubungane karo tembang ayang-ayang karo puji-pujian. Cito, ndasmu kok iso mbeluk iki jane. Aku tak gilungan ya. Aku suwi ora tak gilungan. Ayo. Kalau Mas Kok ayang-ayang Mbak Putri karo anu, sebelah. Mbak Tika, Mbak Tika. Mbak Tika sih karo Mbak Kori yo. Ah ya. Iki Lestari sike. Subat musik Pak Coro, yo. Hey. Hey. Nah, Mas TB. Nggih. Ya. Selamat Mbak Kori karo malam. Mbak Tika. Pamundutan saking sinten, Mas? Saking kanca-kanca saking Madiun ugi saking Jakarta menika keh ingkang monitor. Nah, mau TikToke mandek mergo kebenet. Ya wis ora apa-apa. Esuk lek urip neh. Nah, nggih, matur sembah nuwun. Mosok Garape gamelan tas musik. wow, TikTok kebenet mosok gara-gara tuluk-tuluk. Heeh, gara-gara tuluk-tuluk mau. Niki wau lagune napa? Lestari. Lestari. Disebut, nggih. Saking Saking pundi niku wau Madiun kalian saking Jakarta Oke, ugi. niki ugi wonten awala, Mas. Wonten surat nggih, monggo. Untuk dalang Mas Anem Dwijo Kangko di Nggih. tempat mengucapkan selamat kepada Pak Lurah karena sudah menikahkan putra-putrinya, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Minta lagu Lestari. Sami pamripun. Niki ugi wonten pamundutan. Selamat malam Ki Dalang Ki Anomali. Anem Dwijo Kangko. Anem Dwijo Salam tujuh kangko. Tasis tunggal, Gede Mas. Lestari. Tasis tunggal. Nggih, saking Salam kagem Mas Hengki utawi Nyiliti. Sapa to? Ya paling penggemar. Alhamdulillah dangu mboten panggih Mas, sampean ketok lemu saiki. Oh iya ya matur nuwun. Sapa to, Mas? Ya paling ya gendaanku. Alhamdulillah sakit pinanggih teng mriki sampean saiki malah sombong to Mas, kok dadi dagelan kondang wis lali karo aku. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Wis apa to jane? Oh, lah kok ngilok-ngilok ta, Mas? Lah ya apa to? Pintu suratnya baru. Ora ngerti sirine aku. Lah kok ngilokne sombong dan kurang ajar. Kowe aja kaya ngono to Mas, gendeng-gendeng roti-roti biyen-biyen saiki. Sampeyan karo aku kok kaya ngono wis lali karo aku. Sampeyan biyen sing mulyakne iki aku kok sampe kelakuan. Oh, lah kok ngungkit-ngungkit. Kowe aja kaya ngono to Mas, sampeyan ku mbok aja ngino karo wong wedok. Ngadianto aku ki rondo ning aku ki aja mbok sia-sia. Nek pancen Gak terima. rumangsamu sampean apa mbok eling sampean ben dadi wong ra duwe dagelan sik rong kondang Oh, baru saiki ngenyek, duwe. ngenyek. Lah rumangsamu apa aku ra nelongso mbak gawe koyo ngono Mas mbok eling Mas iki. Sampean iki saiki sapa? Kok omong iki? Mbok aja koyo ngono to Mas. Aku biyen mek tresno karo sampean iki ngopo kok mbok sia-sia. Rumangsamu kelakuanmu apa koyo ngono. Mas iki sok bene kok aja koyo ngono Mas yo. Aku iki sapa? Oh, wis dipangan bareng kok sepangga omong. Aku apa? apa? Eh, Ya, Lagi apa Mas? Diatur Ah. Lestari ya. Lestari, ya. Gedi Purbo karo kendang Jaipong. Ya, coba kaya apa. Nah. Lestari, Mbak Kori. Nah, iki mau bar tipung dangdut. Monggo, Cok. Lestari, monggo sugeng midhanget dados.
nyengsemi sajroning sepi sayang mandani saratri tatya kembane hati Nyuwun ninggal katresnan saking gorobokan nggih. Pacutke ninggal katresnan Mas Gugu ning garap Samboyo. Samboyo, Bro. nangis sajroning Matur nuwun. Ya, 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 ya. Wes rasa dadi arep dadi berarti. Sing dadi iku sapa? Lah kowe katik nyapa? Ya iki wis rampung to, Mas. Ku diaturke niki wau. Nggih. Iki tembange apa mau? Lestari, Lestari. bablasne ninggal Tinggal katresnan. katresnan. Nggih. Wah, Lagu loro dadi siji. nggih. Pikantuk salam, Mas, Saka sapa, Mas? saking Rama Widodo monitor kali Dinda. Oh, nggih Rama Widodo. Insyaallah mengko Juli wayangan wonten ing daleme Rama Widodo. Kepuh Kertasana Nganjuk. Nggih. Ugi angsal salam Saking sinten? saking Hotel Kalimantan Selatan. Lah iya. Oh, neng Bukit Mulia to. Bukit Mulia. Ah, tanah laut Tanah nggih. laut. Kayak kok ora melu nggih ben kae. Apa? Kowe. Tahun ngajak. Oh, tahun ngajeng. Iya. Ah, ya, Mbak Putri karo anu.
Sing urung Mas apa? Lah niki lho kalih niki dereng. Lah niki dereng ya. Ah ya. Kalih niki dereng. Sing Ya, ketiga iki niki. spesial pamundhut saka Cikarang Jakarta yang setiap malam selalu monitor. Terus ya meni transfer rek nyuwun lagu. Mas Tulus Cikarang. Lagune ayang-ayang. Weh, ayang-ayang. Yo, kaya ngapa? Diaturi jumeneng. Support musik Mas Joro. Yo. Kaya ngapa? La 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 la. Waranggono Ngesti Budaya Blitar. Wah, Ya. nom-nom kabeh sakniki. Nggih. Niki sing mau sing menang Sindian Idol sinten? Ya kuwi Diva kuwi. Diva. Wah, luar biasa. Wis sampeyan nderekne Mas Kangkel Duk ya. Penak. Wis Aku jane yo melu to, Mas. Awakmu Sindian Idol? Sinden idol aku melu. Nggone anu umes teng mriko to. Unes. Unes. Umes. Lah kowe entuk juara ora to? Nggih telat kula Mas. Telat mlebune. Pas daftar kula kan daftarnya teng apotek. Ora gathukno. Iki nyontek kowe kok daftar oleh apotek. Iya. Mbak Putri Tembange Dalu. Ding dalu Mbak Putri. Bulurah menika. Bulurah. Mas. Bulurae. Nyiliti. Alah. Saiki sibuk Pak usahane. Sapa? Sukses Bulurah kok. Heeh. Saiki wis campur sari. Campur sarine sapa ngerti iki ning ndi. Sapa nanggap. Sapa ngira. Sinten-sinten. Nggih. Sapa ngira. Sing niki sinten asmane, Mbak? Oh Mbak Ida. Lah iki yo Mbak Farida. Mbak Ida, Mbak Ida. Ya. Wah, kaya kembar nggih. Rajake saya Mbak Putri. Niki lho, lawak loro digatokne Kakang Adi iso suwi-suwi iso mbledos lho iki. Mula jenenge diganti wae. Ganti nama Aja Pak. Andik TB karo Hengki aja. Gareng Kakak Adi digawe jeneng sing mirip. Kae si polos, iki si pilis. Dipilis. Tok. Jane ya lucu cocok loh ngene iki ya. Nek rejar-jane krungu ora to? apa? Jenenge iku nek apik Dijenakne dalang iki paling gak jeneng iki mesti iso kondang berkahi. berkahi. Gandeng kula niki kakak adik jenengan paring asma napa? Si polos karo si pilis. Si Polos karo si Pilis. Rumangsamu apik. Wis seneng nek si Pilis. Kula raja singa mawon. Wih, parah. Lah mosok si polos karo si pilis. Ya. Oh, dagelane penyakit. Yuk, ayang-ayang, dados.
Sambung kan gara-gara ya nak. Ya Slendro. Nah. Engko perkara seneng-seneng bacutke nggon gara-gara karo Mas TB karo Mas Hengki. Heeh. Ngestoke dawuh. Yo netepi jejiban Gatut Kaca Rabi. Ya. Gandanyo sekara gadung.